Assalamualaikum. Tabur bunga, guys. Assalamualaikum. Doe nange. Aja sanggone derota Kok mari sanggon ngono modelem. Kok ora itik-itik rata mbek nange. Wes lah. Ini jatuh. Susah sampe. Kambing. Gambo ingeti ya, gambo ingeti. Iki mlebat. Ih, nggon adek. Aja duwir-duwir ya melebat ra barat iki. Ini buyut. Assalamualaikum buyut. Pasti Pak Demur paling kakaknya. Iya. Kayak ini paling. Boleh dong. Ziarah kubur, guys. Lewat sing gak ono lek, Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ngene dok, Tik. Luwing tipis ini. Nah. Ki lek atom dilek TPM kae ku. Jadi, Ki tapi anyar wae lek atom paling diingi. Tok ngisor. merah. Wes kayak gone nang meneh cek ora. Ya, masih ada.